Ayo beras diombeni. Ngandel gareng habis nenen ya nenen kopi omben sing bener Kang Gareng lah jeneng ayo ngocengkoke Gareng ora perlu diwarai Gareng lagi ora semungut tinggal ramane sih diombeni riyin buras diombeni riyin kados cengkoke Kang Gareng biasane nika jan kowe komongi lho amben sing kaya kowe jan apa meneh ajang riwuki ya riwuki apa wong sing dhewe riwuki mapan dewek amben nah kaya kowe tolonglah dirimuki aku terus amben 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 omber ben amben amben omber amben ngon aja kedawan aja kono cendak bae aja kono yo ngon engkau lihat amben kowe ngon aja kedawan amben nah sulinge kakang omahe kang sulinge omahe kang ora wani senior dalang Gorong ora lulus. Waton manut gendar mesti pas. Nah, jan. Jerku kyak-kyak. Langas sing gawe bom-bom. Ora kejer. Kenang apa jane? Lah lho. Waduh ilahi. Sawi lah jan. Ya terus. Manuk kuwi Kang Gareng diwakili. Nah, Inyong sing makili Gareng lagi gundah. Inyong sing makili Gareng. Pakani Bu. Lah. Pakani Bu. Areng kok kleter lah anu aja gemeter sing apa lah pakan ati ya Allah Garengnya cerdas lah ayah Gareng jelai pisan maning metu maring gon kelir uncal sing dhuwur banget delani banget kok
Pakan yo nganggo cengkoke garing jajal kan makan odo sing kuwe sing minir kan pakan sing kaya garing sok kaya kuwe toli tayang ora melu-melu pembajakan hak cipta ari luwih kepenak ora apa-apa melu-melu bae uncalnya sing dhuwur banget lho malah nyong sing diuncalna dingin garing jan jan kepen nyuwak wayang garing nyong ngene iki ya jan kan pakan nol besar heran saya Hera ya. oh jan emang lagi jelek banget kok Hera lah saya, Hera lah. ya Angkat heran. non Kodiset, Kang Baur lagi ngapake? Nantang apa? Lagi olahraga kok nantang. Pemanasan iki nantang primen lah. Olahraga senam lantai nantang. Ini nang Batu Raden ya. Manuke cangak. Manuke cangak. Alah. Kaya wong babaran ngorong-ngorong. Langkah kebenaran. Lah, genti pelok barang, genti. Pelok barang, ngelike pelok barang mlebu kuda nyongkrang. Musike melu. Men kaya campur sari nang kaset. Mau kaya gendingan, siki kaya campur sari. Top. Cakepane dalang muda. Aja jarwa muda wong melune dalang muda. Ora sing kaya wingi Kang. Apa? Dalang parking lah. Ora sida lah. Dalang muda. Ya, joli kepenak.
Rasane kurang banter Mas aja kalonen. Kudonya patu kaan sapanji Ibu Pesinden sedaya kemawon. Sami-sami. Ugi para wiraswara. Ugi para niaga ingkang resa nabuh. Heeh, menika pancinipun gara-gara lampune dipadangi biar men sindene keton kabeh. Mas Cangak mriki kula dipun rencangi nyambung swanten. Nah, keton kabeh mlewes. Semlehong jare iki. Semlehong. Semlodo jare Pak Carik kae. Nah, sing mriksani tasih kathah, Pak. Alhamdulillah niki tasih kathah anu sugeng enjang niku. Nggih, sugeng enjang, sugeng wungon kagem para bapak ibu tamu utawi masyarakat Gumelar. Lan sak kiwe tengene niki penggemare nggo mboten namung saking Gumelar. Napa? Cara ngendi sih? Napa Mas Gareng? Keset sok naneng blangkon. Cara ngendi kowe? Keset. Keset mbok sing sok nang ngarep lawang. Apa Mas Gareng sih, Dik? Keset digandul-gandul nang blangkon kowe. Cara ngendi? Blangkone sapa? Sing endi? Blangkone kok. Oh, ki anu rambut Mas Gareng udu keset. Ngomong ya. Rambut ngarane keset. Wis ganti jeneng udu keset. Welcome. Welcome ya anak indah ya anak. Oh, sejen-sejen. Kemutan sing anak-anak ya, Mas Gareng. Sugeng wungon iki sedaya mawon kagem para pamirsa. Sugeng bilenggahan sinambing laras sarang karawitan tawi para seniman seniwati Sri Budaya. Nah niki wonten pamundutan. Nggih. Mas nggo tambah kangen selendang sutra kuning. Nika saking Linmas utawanipun Hansip. Oh. Nggih, matur nuwun. Wonten malih saking Bapak Lurah Samudra Kulon. Ya biasa wae, Pak. Lho lho. Malih emung soko mengko. Pokoke nyong musuhe. Wis nganti Pak Yoko ana sing aweh duit nyong sing ora lila. Garing malam kok digawa bali Pak Yoko sidane. Elo-elo gandrung niki, Pak. Oh, gendhe nggih. Kanthi ucapan sugeng dalu saking Kades Samudra Kulon Pak Sukaryo. Sutaryo. Oh, Sutaryo nggih, Pak Sutaryo. Nika ingkang badhe kula pinangkani cobi jumenengipun Mbak Ira. Diiringi elo-elo gandrung kur. Yo sambil nyembang. Ki Mbak Ira sing niki napa? Oh, sing jar kula sing niki Mbak Ira. Oh, nyong-ayong padha. Sing oh, wis jumeneng monggo Mbak Ira. Elo. Ayo. Sagandrung-gandrung. Tansah gandrung-gandrung. Niki kudu gandrung karo sapa? Ya. Kur. Monggo.
Elo elo tansah gandrung-gandrung aparena wangi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung sumadine blakupang Gugup suarane sapa suarane Mas Hasim apa ya iki ya. Ayo ya Mbak Ira Manan sesek irama aduh iki jane disi kowe ya penak gumlaring kang so wae gampang lho dadi siapa teng Mbak Ira yo iki anu Mbak Ira elo-elo gandrunge mung sementen mawon panjenengan bawa tibane maring mari kangen yo musik penak wani mengke Mari kangen bosas. yo mari kangene sing garap basek yo aja protes aja nganggo wengi lah jangan atrine lah ratri kayak gue lah gua apa Mas Gareng kok latri jangan langsung gawe bombong nyong sing keprimen lah Mas Dalang pripun nyong dene ora dewi oleh-oleh ha wong panjenengan pas kula wangsul panjenengan absen wong anu ora oleh salah dewek ora li mangkat nyong teng sinten ya ana dene ya aneh nang bojone malah nyong ora ngerti ki malah nyong ngerti ki dian-diane pas ora oli mangkat pas malam jemua Mas anu Gareng edek karo notoge kuwi Jen. bukan sing nonton nggih mboten apa-apa nyong bunga nggih jan ora oleh apa-apa ning oleh kae gong Cina larang banget syukur gong Cina karo krining-krining krining-krining ya karo tugelan antena sing nabu gong Cina kayak pengantin sunat iya nganggo bes kafe nganggo krem gong Cina karo kue tugelan antena karo sing nggo gawe jeneng apa jedi apa jenengane Jadi. kayak jenang Andat. Beh. Jarku teliye cilik suarane landung ya Mbak Era. masa teli Ngerti apa ora bisa nyong suarane apik? Nang apa sih? Ora ngerti? Ora. Nyong. Ana rahasiane apa? Rahasiane apa kowe Mbak Era? Nyong. Ki Ira. Oh iya ya kelalen anu meh mirip. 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 Kayak mancung nyong ora? Oh, ya kan dowere pada. Doweret kok doble.
Bisane. Bisane? Ngombe gumun. Gumune? Wong nyong awit nang weteng wis dijujuki mie kok unggal dina dia. Begitu jebrol iku ya langsung. Oh, dina-dina dijujuki mik nang ramane isin nang wetengan. Dadi suarane main nggih Mas Gareng kuwe. Oh alah. Lah kowe liwate ngendi? Galan. Mik sing ora Mikir liwate ngendi mik? Galan. Wong anu mik-mik kok liwate. Mardi siwi. Margi siwi sing genah lah. Kula meminta kakek masih perpanjangan, tenang aja. Perpanjangan waktu kaya tinju bae. Kae wis Isi ora ulang. Kae ora mampu kae wis. Wis 5 watt kae. Tapi kaya kena suhu hitungane ya. Kowe ngomong lho, anu temen lho. Suhu derajat Celcius. Hentuk nugrohowang mana Berarti apa sing tiba melu teko letna? Miki anu anak DP kok ya oleh-oleh dari Slovenia. Arep longah apa? Longah sih apa longah? Jalabia. Longah ya bolongnya tengah kaya piye. Wong anu saindenging nuswan apa Mas Gareng? Donat apa ya? Mandan bombong apa Kang? Weru apa sih Mas Gareng deneng bombong temen? Barang ki sing pocong guyu raine abang kaya nang ati. makanya dan mirip Mas Dalang. Mirip sekang peningkaban. Ah, Apa ya? Oh anu mirip Mbak Susi. oh sebrebetan. Sebrebetan. Angerong brebetan ya ambak. Kalis kuda rancana Sing sekang Jakarta kaya laka suarane. Duit akeh. makmur sengkut hambangun kera Ripto lah ngenyak banget marnyong. Kagirnya nyong SMP lho. Ngati-ati. SMP sekolahnya maksudnya apa tingkatan? Loh, ke dilirak-lirik nang Mas Ripto jane anu ndarani ngecek. Iya ngecek. Ala anu SMP kepriwe sih? Sampun manak pindo. Pirang-pirang mon. Priye Mas Gareng? Anak kancane lagi turu. Siapa sih? Sing lagi turu siapa Mas Gareng? Lagi turu. Lawong kena wayangnya bengi-bengi ya. Iya. Wayang apa-apa nih ya. Lah kabung turu ya. Maka wong tuh. Ngaeng, awan ora turu ya ngorok. Nggih. Turu keprimen. Monggo, Nyewa Mas. mobil turu. Monggo Mas anu Mari kangen, musisi.
Mari kangen, ayo pada Mas Ipung pemusike siap, yo. Gang pisan bosas, Indone langgam wis disowok. Ayo, dadi mari kangen Mas. jebul kae cita anti-anti wis teko mrene wis rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake rada lale wong tansah dadi impen yen diruju deket lati SMPA berarti hei mari kangen buka-buka tansah tenang hatiku dadi tentrem awulane tokan aja mari kangen nula siro Yo, garap iramane. Iramane geret Mas Toto. Matur nuwun Mbak Ira. Nah, jan suarane kepenak ya dong. Ah, kepenak banget Mbak Ira kok ora kepenak kepriwe. Pak Sangat Pripun Mas kok wonten pamundutan selendang sutra kuning. Nggih, Pak sinten menika? Ingkang ngapuri nyekar selendang sutra kuning menika mawon Mbak Hirawati rak rawuh. Mbak Hirawati rawuh mboten? Mboten. Oh, mboten. Nah terus sinten nika? Nyanyi sinten mawon? Wonten Mbak Kiki, wonten Mbak Anis, wonten Mbak Sofi, wonten Mbak siapa sing ngiji nggih? Hah? Kepriwe? Aku ora ring wong ayu kena ora genah sapa mik jenenge? Mbak Lita. Dadi nek sing kae si Rini, si Kiki, Mbak Lita. Oh.
Lah niki kapan niki? Diarep-arep kula kepengin karo niki dan ketemu nembe tahu ketemu malah. Makeri niki selendang sutra kuninge kriyen. Oh, nggih. Mbak Kiki kali Mbak Anis malih. Oh nggih, monggo kersane jumeneng Mbak Anis kali Mbak Kiki. Niki minangkani pamundutan wonten selendang sutra kuning. Selendang sutra kuning. Ya jumeneng kren ditakoni. Monggo katuran jumeneng. Ya bukake, aku kepengin bukake saka Saron. Bukake saka Saron. Dadi Mas. Monggo. Sutra
jenenge suwukane lagi singget-singget banget. cara dalane potong kompas iki. Lah cara wayange lagi dadi gareng lah. Oh, nang apa Mas Gareng jareng kaya mandan loyo temen. Nembeboi kok. Bisane mbeboi. Ampuh. Saweran 450 wis tak benahi. Konangan bojone. Kurang primpen modele titip nanyong. Kira-kira Dadi menarika ya halus. dadine men mandan bisa awet. Uang yang Anda tuju sedang dialihkan. Ganti nomor. Ya, siki gentenan Mbak Sofi sik. Sing pundi oh nggih. Nah, sing anyar mengko kerian. Biasanya anak sing anyar kuwi langsung pelek dor. Pating pecicil. Ngene nggo. Biyunge Siva ujarku. Mas Sofi kawalik. Biyunge naya. Oh iya iya. Iye biyunge nayak iki sing Oh nggih niki. pojok. Oh sing niki pojok. Apa wis manak ya Mas Gareng? Mana kaya kebo. Maksudnya pernah Masa kaya kowe domong manak. Mendok ya. ora. Mbok wis netes kapan iki pernah. Ora jane Gareng sensitif anu kalah setar apa kepriye jane kata-kata. Oh, alah jan. Gareng anu sentimen lagi rasane lagi galau Kalah cara-carane. setar ya kayak Kang Gareng. Ya ngger galau sing wis kenemenan caranya jenenge gaber. Kalau berak Saru lah. Loh, ora saru Mas Petruk ana artine. Nek galau kan ming gundah gulana tok. Lah kae iki Mas Gareng gaber. Galau berak. Ya salah ya gaber kudune. Oh iya. Berarti panjenengan pancen tujuane saru panjenengan. Ora mboten saru mboten. Ki potong nggih ngesuk nggih. 50.000. Ora dipotong bayar. Bayarane 20.000 dipotong 50.000. Ya tombok lah. Tombok. Monggo. Mbak Sofi Amora. Halo. Siapa jenenge miki Mas Mbak Petruk? Sofi Amora. Ujar kaya kucing deneng. Anak Kucing Anggora. oh iya Anggora. Cidro ya. Ambo. Oh, tuh jalukane jan. Kaya sing ganu ya. Kaya wingin aneh. Lah poke cidro nek ora sekang peningkaban ora kepenak. Aduh. Ora liyane ora. Ganti bae Mbak Sofi ki. Napa? Anu, kepenak mbak apa wis tak kunjara lega apa jenengan. Duwe kesempatan nggih Mas Heeh. Petruk. Sing gari loro Mbak Sofi karo Mbak Lita tak kunjara lega. Nah, khusus. Lah, gue cocok. Tersisih ya kena yo. Nah, ketipung koplone. Deneng kaya iwak tersis. Mas Toto, ketipung koplone pun mungel dereng. Sakitnya tuh di sini ya. Ih, wis ora sakit, Mas. Wis ditambah. Wis ditambani. Iya, wis ditambani. Dajal dhisik ketipung koplone kok ora moni. Tong tong tong. Oh, ora malah orang Jawa. Nggih. Ya sing campur sari sing ora nganggo cetong dangdut. Apa payu digade ketipung koplo?
Temu Sofi kepenake kowe ngrungonine nek nembang tersisih jebule. Nembe ketemu kawit gemian Tegolatike bocah spesiale nembang apa? Oh, jebule malah keton kaya jebulane malah kondangan tersisih. kepenake tersisih. Enggane dewek-dewek ciri khase iki Mas Petruk. Ya seniki gentenan balita jajal jumeneng. Kepripun? Balita. Oh, Mbak Lita. Mabok apa reng? Merek cecak. Aduh, mederi. Merek tampung. Aduh. Mabok ya. Hei balita, selamat malam, selamat pagi. Kenalan dengan saya Gareng dari Banyumas, dari Nontok Seni Budaya. Saya masih bujang ganong. Bujang celing. Bujang nang jaba iku. Bisa ngomong ya. Bisa. Garengnya mabok, jare bujang tapi bujang celing, celingkrik. Oh ya sabar aja mendelik. Ngintip culek matane. Orang mendelik bawe samba mripate. Oh, inyo lagi pengen seneng. Ya ngono. Mau pada tekun jara lega ngomong-ngomong kok. Oh. Ngono. Ngali lagi anu sejen. Yo, senengane Gareng dean nggih. ngali. Pada ngali lah. Tutupi sisan. Ora lindeleng kaya Sonyong. kaya pasar barang ana tutupe. Selamat malam balita. Selamat pagi. Oh, pagi nggih. Orang gue, good morning everybody. Siapa buka lawang? Jebles nang susah. Daryo. Mendoan anget. Kemutan bae kok. Mbak Lita. Salam. This morning you is very very beautiful. Yes. Yes apa jejol? Yes mawon. Ngertose mung yes tok. Nggih. Wah. Oke, bahasa Inggrisnya ngertine yes karo no. Yes no. Boten ditambahi oh lho. Excuse me girl. I am want to you singing. This song is beriramakan dangdut. Oh yes. Gaul Gareng jaluken dangdut ya. Yo, jajal. Beriramakan dangdut. Kayak apa jajal singimu? Lagune apa jajal milih balita? Milih. Asal apik tambahi bayarane nang Gareng. Milih sing ana hadiah ya kena. Lawang perbu. Ayo, pada ngapa ayo? Anjay. Nyombe minggir Nembang apa? Selalu rindu. Waduh. Wah, always selalu. Yo jajal apik dikasih jajal. Always missing you. Wah. Selalu rindu. Apa Kang? Napa? Mau dingin. Anjay. Mbak Lita, Halo. penyanyi saking pundi panjenengan? Kula saking Banjarnegara mriko. Ola ada temen. Anjay. Ola. Ada temen ya. Lah ado-ado saking mriko-mriki niti napa? Kula ngebis. Oh, ngebis. Nggih. Lah ngebis nek wingi mangkate kula mboten napa-napa lah. Mangke niki baline napa badhe ngebis malih? Lho, dalange kepo lho. Maksude nimbang ngebis, inyong mengko tak lukar busana terus tak jujuk kenal. Endinge mboten kepenak.
Arep dicucukna ora kepenak. Modus ki Lagune selalu rindu. Kek ngali melu ngintip kek. Kek kupune melu ngintip. Tampung sisan. Bluk. Yo. Jal. Gandik jaga perasaan. Yo. Ayo, jajal. Wah, asik. Jangan selalu rindu ya. Please sit down. Jangan main-main. Oh, sedelan ngesuk kok. Oh, Bu Sartini urung tampil ke muka. Bu Sartini kelaturi jumeneng. Spesialis beksan panjenengan. Wis rampung iki. Ya, dep sini maning. Pokoke ora nyong wis, nyong mau tok. Ora jelek pangku. Iku jajan. Alah. Ya jajal, ya. Kang Bobor, rika sing seneng Banyumasan. Nyong seneng Banyumasan, eling-elinge wis mau sore kayane. Siki gentere nggong lor. Calunge sing rame Mas Hasim. Kaduri jumeneng make sing nembangi Mbak Ira karo Mbak Anis gentenan-gentenan. Yo. Wong jagonge jejeran ora doh. Jumeneng sampuripun dipun kalungaken. Kalungaken gulu. Jiret sing kenceng.